Mun kula terangno nggih. Pokoke kula ngaji sore kula acak nggih. Yang paling sering itu Bukhari, kemudian Muslim. Kalau kitab tasawuf itu yang sering saya copy itu kitab ini Hikam yang dipakai beberapa ulama. Kadang-kadang Ihya. Ngeten kula terangno nggih. Dados ciri utama ibadah itu ubudiyah. Ubudiyah itu ngerasa kemawula nggih. Cara wong Jawa ngerasa mau sak dermo. Ubudiyah ngerasa kemawula, ngerasa mau sak dermo. Kemudian ngerasa sak dermo, ngerasa kemawula. Itu dalam tatanan syariat, itu orang harus sesuai perintah Allah, ngedohi larangane Allah, itu dalam standar syariat. Sehingga syariat itu dengan aturan dasar misalnya kadung maling ya diketok tangane. Nah, kadung qadzaf dakwa wong zina ya dihad misalnya. Kadung zina ya dirajam atau dijilid ya sesuai aturan-aturan dasar syariat. Itu aturan dasar yang pemerintahan Islam yang saya syariat. Tapi dalam teori ilmu hakikat yang di luar syariat itu juga tidak perlu dipertentangkan secara akademiknya. Wong wis kadung salah. Iku aja sampai ganggu istiqomah ndekne ning Pangeran. Ya wis kadung salah iku aja sampai ganggu istiqomah ning Pangeran. Salerian sing tahu kejadian sahabat itu kancane Kanjeng Nabi jenenge sahabat. Ya ana wae sing tau ngambung bojone wong. Yang ceritane iku ya lucu, wis ngambung bodoni. Jadi walhasil dekne iku bakul kurma ning gone teras omah. Bareng ana wong ayu blonjo, "Wah, Mbak, teng lebet langkung sae." Areng ndak jero napa? Diambung. Tapi wong sahabat iku soleh-soleh. Ngono iku lapor nabi ini. Pusing. Nabi ini ora madun, dadi gak ada bagian, Pak. Karena nabi ini madun ya parah. Nabi ini ora Mustafa dadi ya semenengan. Walhasil Kanjeng Nabi ora iso jawab. Muni di sepuro nak dene dhewe ngrasa ora pangeran. Kanjeng Nabi kan yo ora di otoritas dene nyepuro ta ora, dene dhewe ora pangeran. Entah ini aku ora entuk wahyu. Kanjeng Nabi pusing dene. Entah ini aku ora entuk napa? Wahyu. Walhasil wala-wali zaman iku tetap dikai hak tobat, dikai hak tobat. Tapi yang dalam teori tasawuf yang jelas itu begini. Kowe wis kadung salah lah, iku statusem tetap kawula. Statusnya pangeran tetap pangeran. Jadi status permanen hubungan kita dengan Allah adalah Allah tetap Tuhan dan kita tetap hamba. Jangan sampai karena kita banyak dosa kemudian merasa tidak layak jadi hambanya. Lho kowe ngerasa layak tetap kawulane napa? Pangeran. Pangeran. Digelem ra digelem ya fa'ina tadzabur ke mlayu ning diwae ora iso menghindari status ubudiyah, status kemawula. Lah nek kowe menghindari pangeran iso ora iso, gelem ra gelem kudu balik wae. Napa? Balik wae. Paham nggih? Lah nek sampeyan takok engko balik nang gak ditampa. Lah sing muni mesti nampa pangeran, dadi kowe ora usah kuwatir, paham nggih? Sing muni mesti nampa napa? Pangeran. Dadi gampangane sing ngumumno pangeran dhewe, paham? Iku ora gaweane ulama, ora gaweane kiai, ora gaweane nabi, tapi pangeran dhewe sing ngumumno, kawulaku sing wis tau bedhik-bedhik, kowe setiap saat balik tak tampa. Nah, setiap saat balik napa? Tak tampa. Nah, makanya itu secara teori yang prinsip, yang permanen bahwa manusia itu ila yaumil kiamat sampai kapan saja statusnya tetap kawulane Allah. Sehingga sesuatu yang tidak permanen kaya dosa itu tidak bisa menghalangi ubudiyah. Sudah begitu kata yang ngarang Hikam ini, nak caranya optimis nganggo matematika, jangan-jangan itu dosa terakhir bagi kamu. Jadi cara teori Hikam ora ono suul khotimah. Jadi luwih nyaman. Jadi misalnya Ruhin bar dosa kok mate, alhamdulillah terakhir sudah dosanya. Jadi carane suul khotimah, alhamdulillah selesai sudah dosanya. Artinya Hikam penuh optimis. Jadi kowe nek ndelok dosa nganggo model Hikam ora ono kamu suul khotimah. Mulane kowe anggere jenazah mesti wong apik. Mulane cek wong penjahat kaya apa nek wis mati mesti wong apik karena akhir dari kejahatannya. Paham? Mulane kena nyeksani wong apik ya apik. Maksudnya dengan kematian ini maka dia sudah jadi orang soleh. Wis gak nyolong meneh, gak gendho meneh dan tidak kriminal meneh. Artinya ketika orang itu mati dalam keadaan dek nakal, orang kowe ora usah ngukumi suul khotimah. Anggap bae terakhir dosa yang dia lakukan. Ya ono ulama sing waras ngoten ya. Ya ono. Oke ora usah protes. Lho ilmu kula ora ngoten. Lha iku resikone goblok, paham? Ora usah protes aku. Lho ilmu kula gak ngono kok. Iku resikone napa? Goblok. Oke ora usah protes, paham? Lah saiki tak naikno kelas. Cara pandang gitu itu hentikan napa? Hentikan. Di misalnya kayak kowe mati pas ngambung bojone wong. Ya tapi ora harus sing gelem. Butuh kelainan. Geleme butuh apa? Kelainan. Nah, niku jadi cara pandang itu gitu. Jadi makanya teori suul khotimah itu teori yang secara syariat memang populer, tapi sebetulnya tidak semua ulama sepakat. Memang itu baik untuk takhwif, artinya untuk nakut-nakuti orang supaya tidak melakukan dosa itu baik. Tapi sebaik-baik teori ini batal secara hakikat karena pada akhirnya Allah itu maha pengampun. Pada akhirnya status kehambaan itu tidak bisa hilang. Apalagi teori hikam ini sesuai doa Rasulullah. Rasulullah itu kalau ngajarin doa gini. Allahumma ij'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin. Ya Allah, kehidupan ini jadikan ziyadatan li fi kulli khairin. Pokoke kula nek isih urip anggap mawon kula isih iso sangu ngamal apik. Tapi wal mauta rohatan li min kulli syarrin. Dan anggap saja ya Allah, kematian saya adalah bentuk segala keburukan saya mesti berakhir. Jadi cara pandang kok. Jadi kenapa mati rasa nangis kan? Jadi sampai mati, ya Allah berakhir sudah semua kejahatan saya. Dan berakhir sudah semua kesalahan saya. Mergo kula pun mati. Kula boten mungkin Gusti kakean tingkah teng ora-ora mahsyar. Nak ngono ya gampang ya urip paham. Itu pentingnya ngaji wong waras ngaten. Sampeyan ben roh. Jadi sebetulnya muamalah dengan Tuhan itu harus penuh keyakinan, penuh kenyamanan. Ora kok aku ngajari sampean dosa, sampean nak masalah dosa urung tak ajari wis dosa, paham? Kula kadang diprotes ge tiyang-tiyang Gus ngoten ngajari wong maksiat. Wong maksiat iku malah sing ora tau ngaji aku. Artinya zaman maksiat itu orang kenal aku, iku maksiat ora usah diajari jo pinter, paham? Justru ngajiku ngajari wong sing tau maksiat ora usah terus-terus balik-balik. Pangeran jek nampa pintu to. Utek nek saya elek ngajaran udah suudon, padune dekne ilmune terlambat. Dadi dekne isane suudon. Isane napa? Lho maksiate sampean apa ono sing tak warai? Ra jo pinter dhewe-dhewe. Ayo apa ono sing maksiate krono tak warai? Ayo pinter. Ayo mahasiswa do pacaran apa aku tau marai? Sing marai sapa yo? Ayo papa sing SMS-an sing marai sapa yo? Pinter dhewe. Oh, kiai didelok-elokno. Kiai ku anane ngajak wong balik ning pengen. Jadi misalnya kiai pangeran moho pengampun kabeh dosa itu sepuro ora ngajari maksiat. Ngajari wong sing wis kadung maksiat iku ngadepi wong wis kadung kabeh. Dadi kiai ngadepi wong sing wis ora usah sok suci kowe ngadepi wong sing wis kadung napa? Ya maksiat ada kelas-kelasan to. Sing kelas berat ya ono kelas ringan, kelas menengah ya macam-macam. Tapi wis kadung intine wis apa? Kadung. Jadi kalau dengan teori ini, kemungkinan su'ul khotimah. Artinya gini loh, kalau zaman sampean hidup itu dengan Allah itu nyaman, husnudzon be pangeran. Bahkan andikan ke mas mati kok pas dalam keadaan maksiat, cara lahir dalam keadaan maksiat. Iku nek kowe penuh dedikasi be pangeran, penuh husnudzon. Misalnya ke mas mati sing dilalap pas maksiat. Gusti alhamdulillah kok jenengan akhiri Gusti. Cara mboten mati bisa berlanjut. Lho ono takdire lho, paham. Iya kan ya. Gusti kok jenengan akhiri sehingga mboten berlan. Jadi Kanjeng Nabi itu luar biasa cara didik optimis. Jadi Nabi itu ngajarkan kita, ya Allah jadikan hidup ini ziyadatan li fi kulli khairin, merupakan modal fi kulli khairin. Jadi kamane nggo tambang amal. Nggo tambang napa? Amal. Tapi wal mauta rohatan li min kulli syarrin, dan kematian itu menjadi akhir dari segala keburukan. Mana misalnya sampean takok, tapi aku nak mati bojoku rondo uripe nelongso. Ngono wong ngono bojone nelongso apa meneh ditinggal napa? Iso wae entuk bojo sing luwih tetek, luwih napa? Kula nganti saniki termasuk kiai sing ora mati. Kanca-kanca wis rembet. Gus jarang Gus ulama ana kaya sampean. Nak mati ra ono. Aku zaman urip wis longko apa meneh mati. Wah, aku cek urip kowe ulama kaya aku kangelan ngono sapa? Mati kowe ono-ono ae. Wingi kula ketemu kanca, dekne saking wedine pangeran. Perasaane dekne iku pokoke kiai ngalim sing wali kok aku sowan mbek kula. Gus kula nu ndonga njuk mati bolak-balik. Niki sudah 3 kali ketemu malaikat Israil. Wonge khusuk lugu. Wah, matene wong. Biasa ketemu santri-santri sekuler nang Yogyakarta terus ketemu wong. Jadi saurip-uripe tirakat. Mau kepengen mati nok, paham? Mau kepengen mati nok, matene wong. Terus ngipi ketemu malaikat Israil ping napa? Ini cara jenengan, saya kan udah mati, bareng lagi di alamat wis grogi. Iki ku aneh-aneh wae ya. Wis tak cerita. Ngono jenengan kok pede wae lho, ya beda. Aku iki wis ora urusan besok. Urusanku mbek Pengeran. Ini Israil mau utusan, mau napa? Utusan. Lah apa kowe darani Israil sing mateni Pangeran terus pemanasan bareng malah lah apa? Aku wis pokoke terserah Pangeran, ayo ora ben mati, ora ben urip, ora ben apa-apa, wis pokoke terserah Pangeran. Baru dia ngipi ada ketemu malaikat Israel, ketemu liane ayo kena. Juga sudah mati juga boten, tapi wis mulai grogi. Ketemu santri sing cek khusuk-khusuk ku aneh-aneh, takokane ku aneh-aneh. Ngipi ditewakwil sipine macam-macam. Ya itu, tapi ini secara ilmu begitu ya. Hikam ini kitab yang dipakai seluruh ulama seluruh dunia. Semua pondok orang-orang alim itu pakai. Sebenarnya hikam itu menanamkan supaya amalah dengan Tuhan itu nyaman. Kalau kamu hidup, anggap saja tambang ziyadatan fi kulli khairin, tambang melakukan kebaikan. Kalau kamu mati dan kamu dalam keadaan buruk, belum tobat, anggap saja akhir dari segala kejahatan Anda. Akhir dari potensi kesalahan Anda. Paham ya? Jadi kena mati siap seridano, kabeh ya Allah, berakhir sudah segala kesalahan saya. Alhamdulillah, pasti segalanya sudah berakhir. Kan nyaman. Jadi ketemu Pangeran, kok wani mati? Gusti, sausé kula penggalih urip kula nu potensine salah. Jadi dengan kematian maka berakhir. Pangeran kan seneng. Ya kan cocok. Jadi ini nek delok ngono ya gampang urip no. Jadi kalau kowe dosa anggap saja kowe dosa terakhir bagi kan. Selama ini cara pandang orang, misalnya wong mati pas maksiat kan dianggap suul khotimah. Mungkin secara teori syariat ya, teori syariat itu begitu. Hanya teori syariat wong mati ini misalnya krono mabuk, minuman keras terus mati. Mungkin secara syariat kita mengatakan nasibnya CLE, mati ini pas nopo mabuk. Tapi itu kan teori syariat saja. Sebetulnya secara teori sosial, misalnya wong wis bikin keresahan, biasa malaki, wong biasa nyolong. Secara sosial kan ya untung dong ngomongin. Penyakitnya wis berangkat, penyakitnya wis napa? Nah tapi misalnya sing berangkat iki pisan di kesadaran, terakhir di kesadaran. Mari kadang terakhirlah dia ora siap mati. Malah Pangeran diprotes to, wis minum iku dosa cara syariat. Dekne protes sampai mati, ora siap mati, protes mbek godhok-godhare Pangeran. Berarti dosane kan loro, dosa syariat ambek dosa napa? Hakikat, dosa protes. Ajane cara protes malah apik. Misalnya pe mabuk mati wis pas mabuk, Gusti kula mabuk pas mati iki Gusti cocok mari mabuk malih. Sajane ngono ya. Nggih Gusti cocok mari napa? Mabuk malih. Lha iku hebate Kanjeng Nabi. Jadi dari awal Nabi cara pandang napa? Nah al hayata iku ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rahatan li min kulli syarr. Dan tradisi ini harus kita kembangkan. Tradisi hubungan nyaman dengan Allah itu harus kita kembangkan. Kalau gak ada cerita-cerita termasuk yang teng Ihya. Ini betapa pentingnya di tradisi husnudzon, ruang husnudzon. Walhasil Nabi Isa itu seorang nabi, ruhuwah wa kalimatu, nabi khusuk. Jadi Nabi Isa ora kaya Nabi Musa, saurip-uripe buantan wis bulet. Nabi Musa nabi tapi bulet. Sengane protes Pangeran. Nabi Isa nu khusuk. Khusuk terus simahnya bagus, hanya orangnya standar terus simahnya bagus. Ya ora tau misoi tiyang, guys. Nggih istiqomah, guys. Beliau itu baik, pria. Secara kiai Jawa khusuk. Dia itu punya 70 pengawal hawariyin. Ganteng-ganteng, tiang hawariyin itu ganteng-ganteng. Nggih ganteng raine resik, ora tau nyabur atau ngeflash, pokoknya tiang soleh Pak Rosik. Walhasil itu ada begundal di kawasan situ. Yang terkenal sekali kalau dia itu begundal, tukang mabuk, tukang macam-macam. Ketika melihat rombongan Nabi Isa dengan hawariyin ini, si begundal ini spontan itu haru. Sehingga dia tidak sadar itu tahu-tahu ikut jalan bersama kelompok nopo hawariyin, kelompok yang soleh-soleh. Lah di antara wong hawariyin ana sing risi karena merasa kelompok wong soleh, kelompok wali lah kemban. Dijejeri wong nopo begundal niku risi. Risi kok resles nopo, merasa ulama dijejeri wong ora ben. Jadi ngerasa ora nyaman. Ternyata apa yang dilakukan Allah? Jarene Allah saat itu kan masih ada nabi sehingga ono informasi langit. Nggih, saat itu masih ada nabi, ada informasi langit. Madun, jarene yo. Masih ada informasi langit. Terus Nabi Isa dikei wahyu. Ngene ora Mas Rumen. Isa, kandhani wong iku. Nggih, walimu sing risi iku kandhani. Saiki begundal tak angkat dadi wali genteni dekne. Dekne tak angkat dadi wong biasa, ليبتدئ العمل. Dekne amali zero nol. Kon mulai kon apa? Nol. Nah, itu kata yang ngarang Ihya, termasuk beberapa ulama ahli hakikat mentakwilkan. Nilainya Allah pada si soleh ini bukan risinya, bukan apa? Risinya. Tapi ternyata Allah tersinggung karena dia menutup rahmatnya Allah dan maghfirahnya Allah. Jare Allah kalau ning isangen, "Aku tersinggung," jare Pangeran. "Aku tersinggung, aku iku Pangeran, rahmatku ditutupi, rahmatku dibatas-batasi." Dengan dia risi wong nakal mlebu wong apik, jare ternyata cara pandang Tuhan, dia ini risi. Si wong soleh risi, Pangeran tersinggung. Wong iku wali tapi kurang ajar. Wong rahmatku dibatas-batasi. Maghfirahku dibatas. Kamane maghfirah kok diatur-atur dene. Ternyata Pangeran tersinggung. Pangeran apa? Tersinggung. Gamane ketika aku wis ngekek hidayat ning begundal iku duwe indikasi apik, sampai dene isek mahabbah saub bronto ning wong soleh. Malah sing wong soleh iki risi. Paham wong soleh napa? Lah, itu yang kita alami sekarang. Makanya ini saya ceritakan sekarang ini sudah penyakit. Sekarang tuh banyak orang-orang soleh sing risi kancanan wong nakal. Padahal ketika wong nakal setengah sadar marani wong soleh karepe kepen setengah tobat, memang ya lagi setengah. Main wong kadang kumat. Tapi minimal ketika setengah kowe kudu yakin nak maghfirah Allah tetap luas, rahmati Allah tetap nopo? Luas. Jangan malah kamu batasi. Orang mungkin wong koyo kowe diparingi tobat Pangeran. Orang mungkin jadi Pangeran wis apa? Ternyata Pangeran tersinggung, mergo hak kepengeranane diganggu. Dan itu sesuai hadis sahih, ini ketika Imam Muslim diriwayat من ذا الذي يتعالى على فلان ألا أغفر له فقد غفرت ذنوبه وأحبطت عمله. Sapa wong sing wani sumpah-sumpah nak aku ora bakal nyepuro si A si B. Nak pancen ana sing sumpah-sumpah ngono, wong sing disumpahi serapah iku malah dosane tak sepuro. Wong sing dosane napa? Tak sepuro. Lah, Nabi ngendikan ngoten berdasar trauma sejarah. Nabi ora wis nabi. Di nabi sak ndure kiai, paham dene? Nabi sak ndure mertua, sak ndure macam. Jadi kudune patute nabi ku mandi. Sak ndure Gus. Jadi semua sak ndure kabeh. Nah, itu Wahsi, nggih. Wahsi itu rak قاتل Hamzah. Wahsi itu pembunuh sinten? Hamzah. Dan saat itu Sayyid Hamzah itu أحب الناس إلى رسول الله. أحب الناس napa? إلى رسول الله. Kanjeng Nabi oleh maksudna Wahsi wis entek ngamuk. Bahkan Nabi itu janggal sampai ngendikan كيف يفلح قوم. Tidak mungkin kaum sing memperlakukan begitu apa bejo, gamane apa untuk hidayah. Malah jadi asbab nuzule ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم. Mat, kowe ora iso nutup rahmatku. Terserah aku. Wong iku tak siksa tak kei hidayah. Malah Allah ngekei hidayah sinten? Wah. Jadi Pangeran Nabi Muhammad is nabi. Ku maksudno malah dilingno Pangeran ora iso, Mat. Nah, soal sing ngatur-ngatur aku tetep ora iso, aku Pangeran. Wong sing mbok pasutno iku malah diparingi napa? Diparingi napa? Hidayah. Hidayah. Jadi Kanjeng Nabi ngalami dua tragedi sing nunjukno nak Nabi ya nabi tok, ora Pangeran. Ketika Nabi sangat ingin Abu Thalib untuk hidayat malah ra diparingi. Ketika sangat ingin Wahsi untuk azab malah untuk napa? Hidayah. Lalu kalau jadi kiai tenang mawon. Artinya tenang maksudno ya rapati wani, dongakne rapati wani buan. Lah, Nabi Muhammad yang ngalami ngono. Jadi mulane kula niku mun mutusno ning ngarepe Pangeran, kula beberapa kali salat hajat. Mpun Gusti, pokoke kula ngati mati pokoke ajaran wong kudu nyaman mbek jenengan, maca tasbih mbek jenengan. Ajaran donga iku riskan. Donga-donga ketok ngobos kaya ketok ra keren. Kemanten kadang salah alamat, iku mau batasi rahmate Pangeran. Nak maksudno batasi rahmate Pangeran, paham? Nak dongakno hidayat marai Pangeran, wis barno wae malah enak. Jadi senapa bar. Lho, soal kula tetep donga iku nunjukno kaku kawula, paham? Nek cara tasawuf donga iku ora kepen disembadani, muk nunjukno nak kawula. Ini penting kalau ceritani itu mriki. Terus sebetulnya cara pandang orang-orang yang parek Pangeran itu penuh optimis. Penuh apa? Optimis. Sehingga kalau orang buruk itu mati dan kita secara lahir vonis suul khotimah, oke lah. Kalau memang standar orang banyak mengatakan itu suul khotimah, ya oke lah kalau standar hukum ada. Tapi sebetulnya secara hukum sosial itu bagus. Misalnya orang nakal, begundal, pegawainya malak, pegawainya nakal, terus mati. Secara sosial orang kan juga untung toh. Karena akhiru syarrin minhu, akhir dari keburukan dari dia. Lu si dia ini andekan dekne legowo, di akhir hayatnya legowo. Gusti, saurip-urip kula kok zalim, nakali wong, zalimi wong. Ini saat terbaik, Gusti, karena berakhir segalanya. Lu ngomong dekne ngono malah apik lho, paham? Kok malah kejet-kejet mau mati, paham nggih? Mergo kepengin baleni nakale men. Nah, iku mari perkara. Paham ya? Lah, akhirnya tetap mati, berarti terakhir cita-citanya ini kan kepengen urip nakal meneh toh. Sajane pas iku langsung legowo kan lebih bagus kan? Lebih napa? Bagus. Itu luar biasa. Jadi ulama riyen itu gak ada cerita-cerita ngoten. Makanya Nabi pernah ngendikan aturan syariat. Kamu jadi orang itu harus baik. Kalau bisa membaiki orang lain. Ada sahabat tanya, "Kalau saya tidak bisa, ya Rasulullah?" Ya kamu nolong orang pakai tenaga kamu. Kalau tidak bisa, pokoknya terakhir Nabi ngendikan, takuffu syarraka 'anin nas fa innaha shadaqatun minka ala nafsik. Sifat potensi jahat kamu itu jangan sampai kena manusia. Fa innaha shadaqatun minka ala nafsik. Iku wis dadi sedekah. Wis dadi napa? Sedekah. Jadi misalnya wong kan iso ngukur. Misalnya biasanya wong soleh itu di penyakit gremeng mbek hasud. Oh, nak wong begundal di penyakit misuhi mbek nabuki wong. Nak mubalig di penyakit melepuk misalnya. Oh, nak wong sugih kadang di penyakit medit, wong kere kadang di penyakit drengki, kan iso ngukur dirinya masing masing. ABG di penyakit pacaran misalnya, semua kan iso ngukur masing. Jadi misalnya kowe pacaran terus ora nganti kasil kawin yo, "Alhamdulillah, Gusti, untuk kula rak musibah tenan. Untung untuk wong liya." Gitu. Jadi anggap aja untuk kowe napa musibah. Jadi dengan ra entuk kowe berarti musibah itu tidak terjadi. Tidak terjadi. Kira dadi kiai yang ngono. Iso wae, Gusti, kula nek dadi kiai nyesatno tiyang pun alhamdulillah kok mboten dadi kiai dadi sesat piyambak ora usah apa. Sesat piyambak ora usah apa? Ada. Baik. Jadi itu tidak apa-apa, itu penuh optimis. Dan saya melihat di beberapa kitab tasawuf itu cara pandang mbek Pangeran ngoten niku, muamalah ngoten. Sehingga segalanya nyaman. Segalanya nopo? Nyaman. Jadi cerita tentang Ihya, tentang beberapa kitab tasawuf itu ngoten. Sehingga wonten cerita ngeten. Karena teorinya Nabi tadi itu takuffu syarraka 'anin nas, niki cerita ilmiah. Pokoknya nak ra duit den ngakoni ilmu ki, sampe dadi wali murah meriah. Tapi tetap napa? Wali. Ya ono cerita ngeten iki. Mbok bener mbok ora, tapi masuk akal. Mergo tadi resepnya Nabi kan takuffu syarraka 'anin nas. Potensi kesalahan kamu itu hindarkan dari manusia, jangan sampai kena. Walhasil ana wali nak rino poso, nak bengi tahajud. Wah, pokoke nganti bileng. Wah, sebetulnya ibadah. Jenis Mustafa aku pereng kesel. Walhasil dia takok mbek Pangeran, "Gusti, orang sesoleh saya itu apa ada wali yang setingkat saya?" Mergo dia ngerasa ibadahnya sepol-polan. Dituduhno, ana Ruhin. Bareng Ruhin didelok, pundane turu. Dene melek mau pendak salat fardu. Pendak salat apa? Fardu. Turu. Gak terima wali. Takok mbek Pangeran, "Gusti, rino ya ora poso, bengi ya ora tahajud, pegaweane turu, mosok sak level mbek kula?" Ya takokno wonge, ndekne turune krono. Ternyata dijawab ini, malah ning dadi wali iku gampang, diilmiah gampang. Terus cerita. Ciri utama wong soleh ora ninggal barang mungkar. Ciri utama wong soleh ninggal barang mungkar. Dan turu itu paling efektif untuk meninggalkan kemungkaran. Wes ah, kowe melek lah lho, masih poso, ora wong wedok ora apa tetep ijo, cek bingung. Merangi ati cek ora wong wedok, ora donya, ora menusa, ora wong mangkelo. Ora wong mangkelo kadang kepengen misuhi, ora wong wedok kadang kepengen syahwat, ora wong sugih kepengen drengki, ora wong melarat kepengen nyepelekno, ruwet melek napa? Ruwet. Lah, turu iku dianggap efektif meninggalkan semua kemung. Jadi turuku tak niati ninggalkan segala nopo kemungkaran. Nah, jare wali ibadah, bolak-balik ilmu lebih unggul timbang ibadah. Mergo jadi modal turu wae. Mulane ning kitab-kitab kuno ana cerita, ana wong bodho ibadah dibaro mbek setan, tapi sing turu malah dikipasi mbek setan, ben turu terus. Terus malaikat kan takok, "Lho, kowe kok aneh, ora godho sing salat kok godho sing turu?" "Alah, salate rasa." Dari setane, "Alah, salate rasa." Lho, hubungane mbek sing turu piye? "Lho, iki nak tangi bener bahaya iki." Ya cerita. Jadi nah iki tangi apa terus mulang apa? Bahaya. Jadi itu luar biasa. Jadi betapa pentingnya inti dari takwa itu kan tadi kan meninggalkan kemungkaran, dan turu tentu dianggap Efektif. Nah, mulane sing wis uripe ra jelas. Paham ya? Uripe ra jelas, ya, timbang melek nambahi kasus. Paling gak ini lho, ning keluarga iku nak seorang bapak gak kerja, nak melek ngentekno sarapan to. Ngentekno sarapan lah memberi kontribusi. Paham, dikongkon nyapu bojone tersinggung daripada sekere men tersinggung wae atau turu, paham. Paham, jadi kitab ini memang luar biasa. Manusia ini ganti pasal, itu tadi masalah dosa, ini masalah roja. Idza aradta ayyaftaha laka babar roja, fasyad ma minhu ilaika. Wa idza aradta ayyaftaha laka babal khaufi fasyad ma minka ilaihi. Artinya ngeten ya. Pada faktanya kita ini kan sering sholat subuh, sholat duhur, sholat asar, juga kita ajak Jumatan. Nak sholat di madhep kulon, pokoke apik lah kami sik muni mustaqbilal. Lah ana melarat yo kadang kepen nulung ora kesampean lah tetep kepengin. Ana wong alim kepen hormat ora kesampean lah pokoke kepengin. Iku wis ngamal apik kabeh. Semuanya itu ngamal apik. Tapi sebetulnya semua proses ngamal apik ini kan kita tidak yang menciptakan, tapi murni kehendak Allah. Sehingga kalau kita ingin roja, anggap bae Allah lah yang menjadikan kita iso salat, iso zakat, iso haji. Nak wong melarat ya iso sabar, iso macam-macam. Jadi buktikan bahwa semua ini tidak kamu inginkan. Tahu-tahu kamu didesain demikian. Sekolah matur ngerti-ngerti takdir mondok, ya mantune kiai, putu kiai, semuanya takdir. Pokoknya saksikan semua rahmat Allah pada kamu. Sehingga dengan demikian potensinya ada terus. Potensinya ada terus. Misalnya ngeten, kula sering ngritik tuh ning santri-santri. Santri ku nek hizib nasor, iku sawangane ora mandi santai itu mergo hizib nasor. Misalnya sekarang saya maca hizib nasor. Jare kiai musuh akeh sing nyantet akeh. Aku selamat mergo maca hizib nasor. Utawa di jimat kiswah Ka'bah utawa tuku jimat macam-macam. Sebetulnya dari teori itu doa dan itu khazanah itu tidak ada masalah. Tapi pertanyaan cerdasnya akan begini, dan ini model ilmu hakikat. Kowe duwe hizib nasor sak cepet-cepet umur 18 tahun 17 tahun, paham tuh? Sedurunge ora duwe lho, terus selametem krana apa? Krana Allah. Begitu juga masalah rezeki. Sausé ke dadi PNS, iku sawangane rezeki krana ke PNS. Sausé di pekerjaan tetap sawangane krana pekerjaan tetap. Lho kowe dadi PNS sak sakwise umur 20 tahun. Lah mangane mak mulai cilik. Mangane mulai berarti rezeki ya sangka Allah. Mergo aku mergawe Gus. Lah memang kene kandungane mbok mergawe apa? Ya iku wis dadi rezekimu. Ciri utama rezeki ya dadekno kowe urip lho. Ya meneh kandungan ya wis napa? Urip. Nah, dengan beberapa pola berpikir bahwa semuanya dari Allah, kita akan optimis. Kita akan apa? Optimis. Mulane jare sing aran hikam nak pas umat jadabe, falaisa hunaka ikhlasu ahwalin wala a'malin. Ning ngarepe pangeran ora ana ikhlas, ora ana ngamal. Artinya ngeten, ora ikhlas, ora ngamal. Misale bak salat, gusuk usolli, kula salat ikhlas Gusti, kersane jenengan tampa. Ciri utama ikhlas itu kan kabeh terserah pangeran toh. Ya sudah itu maknanya ikhlas. Buktinya begini. Sayyidina Umar ku gentuk. Umar gentuk. Semua sahabat sing mantan kafir gentuk. Nah hidayat krana ngamal soleh lho, zaman kafir ngamal soleh apa? Wong jenenge wis apa? Kafir. Jadi kamane apa meneh kowe-kowe ini wis santri, kudu penuh optimis. Kamane ne Gusti elek-elek kula ndek modal ngamal. Ya mau salat madhep mula nek kadang wiridan. Wong kafir ku akeh sing hidayat iku modal apa, Des? Ya modal kersane apa? Jadi kamane hikam mari kowe nek kepengin penuh optimis be pangeran, seksekno to, sekseni reputasine pangeran yang selalu mengasihi kamu, ngono lho kaman. Saksikan reputasi Tuhan yang selalu mengasihi kamu. Ya contoh gampang. Zaman kita lugu, jek ABG, jek goblok, iki iso urip ya ono sing seneng. Justru dengan sama kacone iki iso seneng. Bocah puber-puber ora karepe urip. Iku iso seneng, ketemu kancane iso seneng. Padahal sampeyan wis tuwa, ngono kok tau ngono dhisik. Paham? Ini artinya apa? Mergo pangeran desain ngono. Cah puber diparingi seneng ngono, nek wis tuwa diparingi seneng ngono. Ya sudah begitu. Intinya kabeh kok kersane apa? Malah jare sing aran hikam, umpama ikhlas, umpama ibadah dadekno sebab hidayat. Nak ngono wong kafir ora ngaran untuk hidayat. Cah cilik ora ngaran untuk hidayat wong ora ngamal. Pokoke walhasil ora sida kabeh. Ora sida kabeh. Laisa hunaka i'malu amalin wal ikhlasu amilin. Ning ngarepe pangeran ora ono ikhlas, ora ono ngamal. Makanya fajat ma minhu ilaika. Sekseni apa sing saking Allah ningku. Ya kita kula lah ngrasakno. Misale kula cilik ya ora duwe cita-cita ben dadi ulama. Ya sudah, tahu-tahu ditetir deh bapak ulama, terus kula didadekno ulama. Ya tapi bapak kula ora cita-cita mungkin bae ya gitu. Paham ya? Terus ini penting kula aturaken karena kalau kita ngadalo ngamal itu nanti donga ra mandi mergo kurang memenuhi syarat. Kurang khusyuk, kurang ijazah ya sanate ora muttasil. Pangeran ora butuh sanad, paham? Pangeran ora butuh napa? Wong lah masalah hidayat prosedur kafir agak ngarah wong kafir itu hidayat. Mergo orang di modal ngamal, orang di modal napa? Ngamal. Ya bajingan-bajingan akeh sing tobat. Apa wiridan sik sedurunge tobat? Ayo mboten. Lagi jari Hikam, saksikan reputasi Tuhan yang selalu memberi pada hambanya. Dengan demikian kita akan penuh proses. Tapi kena lagi kepengen khauf, kepengen wedi Pangeran. Sekseni kelakuanem kurang ajarem ning ngarepe Pangeran. Misalnya diparingi mangan Pangeran yo karepe ben digo ibadah, malah digo gendong. Diparingi cangkem kon wiridan malah nggo misoi wong. Misalnya digawe wedinan ben sopan malah wani. Ya wani sapa ya den ya. Pokoke walhasil iku terus. Oh iku. Jadi kalau kamu ingin sedang ibadah khauf, sekseni kelakuanem ning ngarepe napa Pangeran. Misalnya tidak sesuai desain awal, tujuane manusia dikai rahmat ben ibadah, dikai rahmat ben berbagi, dikai rahmat ben syukur, ternyata malah kemrungsung, malah macem-macem, Tapi dengan teori ini sebetulnya yang paling mudah tetap rojak, tetap napa? Rojak. Makanya Imam Ghazali ketika ditanya, lalu seorang muslim itu baik rojak atau baik khauf? Kata Imam Ghazali, kalau bisa seimbang ya baik dua-duanya. Tapi kalau milih satu sebaiknya rojak. Karena bagaimanapun teori umumnya Quran adalah orang disuruh syukur. Dan rojak itu yang paling mudah mengantar orang menuju apa? Menuju apa? Syukur.